Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, syukur datang Gusti Allah. Lalu menikah, tasih sakit, sarang-sarang haus, mugi-mugi angin kula dinas toya niat batas ilmu, dipun baringi ilmu ingkan manfaat barokah dunia akhirat dipun. Kita terasakan mali winganan ini ku wingi wonten pertanyaan saking tiang niku tentang napa tiang nek pejah niku njuk dikubur. Nah, niku njuk terusane terus pundi? Ing mriki pun ngendikaken bilih termasuk perkawis ingkang wajib kula jenengan imani, kula jenengan yakini nggih menika. Bilih kula panjenengan sedaya suatu saat mangke lan sedaya tiyang menawi sampun dipun kersakaken pejah niku ruh badhe medal atau dipun medalaken saking jasad kula jenengan pun siap dere sami nggih nyawa niku badhe dipun medalaken saking jasad kula jenengan. Sinten ingkang ngedalaken? Malaikat Izrail. Malaikat Izrail menika kagungan bolo kata lahu akwanun minal malaika. Malaikat Izrail niku nggadahi bolo kata. Terus tugas niku niku ngelolos nyawa awit saking sikil mriki minggah mangke ngantos dumugi napa tenggorokan. Mangke nek pun tekan tenggorokan niku jatahe terakhir nggih niku malaikat Izrail alaihissalam. Dan nah nikulah satu hal ingkang kula jenengan wedi nek bayangke, tapi suatu saat kula jenengan mesti badhe pecah. Mboten wonten tiyang semanten gadhahe ingkang mboten pecah. Sedaya mesti bakal pecah. Anak pun pecah. Tiyang menika nyawane niku badhe mlebet wonten ing alam barzakh utawa alam kubur. Nek jasadé niku nang kuburan, wonten sing teng Klugon, wonten sing teng Pereng, wonten sing teng Sembayut, wonten sing teng nggih daerah jenengan pundi jenenge niku. Nggih teng Bangsi nggih wonten pun terserah lihat sing gledakke jasad niku teng pundi. Jasad gemletak teng lebeti bumi. Lajeng lah nyawane niku teng pundi? Nyawane tiyang mukmin miderek riwayat-riwayat ingkang sahih termasuk ayat-ayat Al-Qur'an menika bilih nyawane tiyang mukmin menika badhe dipun beto wonten ing alam barzakh. Alam barzakh niku pundi? Alam barzah menika semestinya niku panggonane wonten ing langit. Alam barzah menika panggenanipun wonten ing langit. Termasuk bagian saking akhirat. Atas uripe kula jenengan niku alam arwah pindah nang alam kandungan, bar niku pindah nang alam dunya,
bareng alam dunia pindah nang alam barzakh. Alam barzakh juga mangke pindah wonten ing akhirat sing dimaksud tenggene cerita-cerita sak sampunipun dinten kiamat. Lantas sak derengipun kiamat kubro terjadi niku sedaya ruh menika manggen wonten ing alam barzakh. Lantas boten nonten tiang pun pecah kok nyawane dolan nang dunya. Kurang gawian. Dene onten jenatang letima wan riko wis ra digawian, wan kono kok dolan-dolan rene barang. Nah, terus pun di menawi kok wah kae bar mati terus anu teko misale nilii umahe pripun. Niku menika secara umum. Nggih, secara umum. Lajeng ruh niku wonten kalih sak sampunipun lebet wonten ing alam barzakh. Niku wonten kali, wonten ruh sing dipenjara kali Gusti Allah, wonten ingkang boten. Nah, terus begitu tiang menika pecah, menika mangke pun wonten ingkang jemput malaikat, tergantung sing jemput niku malaikat rahmat napa malaikat azab. Sak derengi tiang menika pejah niku kan sing dugi werni-werni. Sing teko dhisik dhewe niku sanes malaikat Izrail sanes tapi iblis. Begitu balani malaikat Izrail niku mulai beraksi, niku iblis teko mergane saat tiang niku pejah critane mukula dereng nate. Niku ngelak nggih-nggih, ngelih nggih-nggih. Ngelak sing ngungkuli kula jenengan nalikane siang. Awan-awan panas weruh es degan. Ngelak nggih. Teng mriku iblis dugi tawa sira arek ngombe apa ora. Kok kapan gelem ngombe kalau omben-omben sing disukake iblis, na'udzubillah, berarti le mati niki su'ul khotimah, na'udzubillah min dalik. Malaikat rahmat sami. Ngoten, tawa pisan anek sing ngombe ombene malaikat rahmat niki. Nah, niki calon tiang-tiang sing insyaallah sidane husnul khotimah. Dan mulakno napa wonten beberapa panggenan sing malaikat rahmat niku ora gelem teko ngoten. Atus kula njenengan perlu ngatos-atos di setiap saat niku malaikat rahmat niku misalnya contoh pas ngaji ngoten malaikat rahmat kata sanget. Ngoten dados nek ngaji niku mending gundungo dibanding gung rasani ngoten. Niku sebab napa saat niki malaikat rahmat niku wadah sangat. Lajeng terus mundi nalikane napa ing mriku kula njenengan buka ngaurat malaikat rahmat niku kesah mboten purun. Malaikat rahmat niku mboten purun ningali ngaurat. Senajan nalikane tiang estri ing dalam keadaan ihram niku napa nggih senajan teng mriku nggih pakaian ihram mulakno beda karo wong lanang. Nek tiang setri niku tetep kena nganggo pakaian sing dijahit. Sing ora kena niku ukur nutupi rai karo epek-epek tangan loro. Niku kanggene tiang setri nalikane ing dalam kahanan ihram. Nek tiang jaler sing penting nutupi ngaurat, makane nek suatu saat jenengan misalnya dikersake kalih Gusti Allah tindak mriko nang keadaan ihram nek piantun kakung niki lenggo pakaian ihram nang dhuwure wudel mergane ngaurate kula jenengan niku antarane wudel kalih dengkul. Nek boten ngoten
Berarti ana wong tawaf ning karo buka ngaurat. Padahal tawaf niku padha karo salat. Salat buka ngaurat, salate ora. Gimana? Mboten dados pancen kula kadang-kadang nek guyon cara tok kebablasan masalah tiyang mungkin haji napa umroh nek ra ngerti ngelmune ya wis wassalam berarti iki was metu biayane ning tekan gone ora oleh napa-napa. Mboten sak dhuwure udel. Nah, mungkin disabuki teng mriku ben mboten mlotrok. Ana sabuke wing kadang menang napa? Mlotrok napa meneh nek mboten nek menno nggih ana sabuke menang mlotrok napa meneh nek ora disabuki. Mboten ning kula renate mboten disabuki alhamdulillah mboten mlotrok kula aman. Tesih diparingi aman. Niku kula limatur ngoten niku kula mboten sengit kalih wong kaji nang umroh niku mboten. Kula namung emotaken nek ngibadah niku cepalang ngati ati. Kudu ngerti ngelmune nek ora ngerti ngelmune bahaya. Pun kula terasaken. Wangsul dateng tiang pejah nggih, nyawane ana loro, ana sing dipenjara wonten sing mboten. Nah, wong niku nek pejah, begitu tiang niku pejah husnul khotimah, niku sing beto malaikat rahmat nyawane niku digawa malaikat rahmat temuju dateng alam barzakh. Selajeng teng mriko dan seterusnya. Sak wangsulipun nyawane tiyang kafir tegesipun ingkang sedane suul khotimah niku sing jemput sanes malaikat rahmat tapi malaikat azab niku mboten purun. Nah, begitu nyawane metu malaikat azab sing dugi. Ngoten. Jadi dibutuhake nggih teng alam barzakh. Terus alam barzakh niku wonten dua tempat. Sing siji nang dhuwure langit mriku, sing siji nang isore bumi sing nomor 7. Jenengan milih sing pundi? Nek milih mestine nggih milih sing teng langit kan ngoten niku. Niku ngoten. Nah, kanggene nyawa sing digawa teng alam barzah sing teng ngandhape bumi sing kepitu niku nyawa sing dipenjara sebab dilungkas disiksa kalih malaikat. Nek wis jelas dipenjara, napa meneh disiksa ya ora mungkin bisa dolan. Ngaten. Paham mboten? Lah kok ana cerita malam Jumat telik omah nggih. Letelik niku maksude ngoten. Di tenggene dinten Jumat niku nyawane wong mukmin sing teng alam barzakh mbuh sing pundi mawon niku dituduhi diweruhke kelakuane anak putune sing isih ado urip nang donya. Jane yo kare arep nyeneni tapi wong sing diseneni lalali ora krungu. Alen nah, nene tas pundi anak ditinggal sedo. Putra ayah ora dong ibadah dateng Gusti Allah. Utama lah gaweane niku wis sing ora cetha. Niku jane wong tuane ya ora nyeneni cara umpamane iso muni niku kirang langkung ngoten. Sira ditinggali bondo ditiwali nggali warisan malah ora dinggo ngibadah. Ora kursira sing rekoso nyong nang kene melu rekoso gara-gara sira. Tapi koso wong sulipun menawi tiyang menika pejah, putra wayah niku do ngibadah, do ngaji niku napa? Nah, tiyang sepahe seneng teng mriku le ninggali bondo nang donya niku dadi manfaat, dadi ganjaran kangge ni tiyang sepahe. Ngoten. Mula ana seneng-senenge wong niku nek diparingi keturunan ingkang salih utawa salihah. Wis ra ana sing ngungkuli niku. Ampun, sakniki ruhe tiyang mukmin munggah teng alam barzakh mriku nang dhuwure langit. Langsung teng mriku mangke dan titik-titik terus oleh nikmate Gusti
Allah kira-kira nek jenengan wis manggon nanggon sing kepenak ndak jenengan arak dulan-dulan arasa-rasen wong kepenak teng mriku lha kok semang-semangi bali nang dunya weruh nggon sing rekoso ngoten niku ngoten senajan kanggene tiang-tiang mukmin sing manggen teng alam barzakh niku beberapa golongan niku mungkin boten termasuk terpenjara dadi isok dolan teng pundi dolane ya nang langit lah mungkin sowan dateng para nabi lan utusane Gusti Allah nek teng donya mungkin sowan gurune teng mriko iso sowan para nabi mungkin apa mungkin dolan teng bulan apa teng bintang mancing-mancing napa-napa dan sakit mawon. Bon, terus tiang mukmin iku nek pecah iku tambah kepenak seneng santai teng mriko. Ning ampun kepengin rin penak teng dunia sakniki. Ngrasake warna-warna, ana sumu, ana adem, ki ana ngelak, ana seger, ana ngantuk, ana sare sempurna. Nah, terus sak derenge pikantuk azab utawa pikantuk nikmat niku menungso bakal ditekani malaikat mungkar nakir. Sing sering kula dinan mireng niku wong niku nek mati mangke nek sing ngeterke wis do bali njuk malaikat teko. Ngoten mboten? Niku maksudnya napa? Bahasa pendekatan. Gampangane ngoten. Mboten kudu persis kados niku ning maksude wong ki nek wis mati glethake nang jero kubur diluk engkas ditekani malah ikat mbuh sing ngeterke mbuh bali mbuh hurung pokok men malaikat mungkar nakir tetap teko. Dadi malaikat mungkar nakir lir dugi niku mboten ngenteni momong do lunga ambok wonge setan mriku tetap malaikat mungkar nakir dugi sebab napa riyen. Riyen niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate takziah sahabat niku wonten sing sedo. Jadi Kanjeng Nabi duga iki ngantos segi kuburan. Sareng kali para sahabat sanesipun. Nomor iku Kanjeng Nabi saat sampun dikubur, Kanjeng Nabi jumeneng teng sanding kubur niku karo nyekel tekene. Nanti kok datang para sahabat istaghfiru li akhikum fa innahul an yus'al istaghfiru sirata nyuwunke ngapura li akhikum kanggone dulurmu iki fa innahul an yus'al sebab iki wong saat iki agek ditakoni kalau mayek karo malaikat mungkar nakir padahal Kanjeng Nabi tasik teng mriku dan didawi nyuwunke ngapura dados mboten menutup kemungkinan senajan wonge sih dipating trunguk teng mriku niku malaikat mungkar nakir tetap teko senajan gek ditalkin karo Pak Kiai ini nopo karo kaume tetap malaikat mungkar nakir teko ora ngenteni do bubar kabeh nek cepet bubar nek ora bubar pripun yo ora takoni mboten. Niku ngoten, ada sak dereng ngendi mriku cepalangan jenengan ngertos jawabane. Memang tiang pejah niku mireng omongane utawa mireng nek diomongi karo wong sing urip. Mboten namung dalil masalah nalikane kula jenengan salam kali ahli kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Ahli kubur krungu kabeh mboten namung niku. Biyen niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate ngendikani khutbah ngomongi dateng tiang-tiang ingkang sami sedo ing dalam perang Badar padahal wis dikubur. Dadi nek jenengan kurnalke niku biasa mawon lah, mboten aneh wong Kanjeng Nabi wae tau ngendikani wong sing wis sedo. Tur niku para sahabat sing sami sedo ing dalam perang Badar sing nyeritake niki sinten salah setunggale Syekh Ibnu Qayyim Al-Jauzi tengene kitabe. Ngadan
ditingali mawon nek wonten sing ngertos. Mboten ngoten napa-napa. Kula critani mawon. Berarti napa? Oh, berarti wong wis mati niku diomong ngene iku tetep krungu, nek ra krungu ra mungkin Kanjeng Nabi ngendikani wong mati. Sing jenengan ngomong ngene iku mesti sing diomong ngene iku wong sing krungu. Kira-kira nek ana wong budheg jenengan arek ngomong ora? Nggih mboten. Ngoten. Ora mungkin Kanjeng Nabi ngendikani wong kok sing ora krungu. Napa malih? Nah, jarane teng ayat wa ma anta bimusmiin man fil kubur. Sira ora bisa aweh krungu maring wong sing wis nang jero kubur. Ya bener, ning wong sing endi? Ngoten. Ayat niku dimaksudke sinten? Maksude sing ora iso krungu niku wong kafir karo wong munafik. Nah. Nek secara umum jane diomongi niku wong mati krungu ning untuk cah luruh niku wong kafir kalih wong munafik niku diomongi ora krungu mergane biasane nang donya ora gelem ngrungokke. Ngoten. Wong karang biyen nang donya diomongi ora gelem ngrungokke, nalika wis mati diomongi nggih tetep ora krungu. Terus nalikane misalnya dinan salam, assalamualaikum ya ahlal kubur wal muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat, niku sing krungu ya sing napa sing matine nggawa iman, sing ora ya ora krungu. Wong biyen nang donya diomongi ora krungu. Nah, mulane napa? Maten onten sing perlu digarisbawahi. Ketika kula njenengan ngaji sarang-sarang ngoten niki, kok misale kula ngaturke perkawis sing ora pas karo njenengan, ora teges kula sengit karo njenengan. Pertimbangane napa? Nek kira-kira sengit karo njenengan niku marake sugih kula tak sengit. Lali ora marake sugih ya ora sah sengit. Ngoten. Mboten ning sebatas ngemutaken. Boleh jadi nek kula pas cerita kok ana sing ngepasi kula niku ora sengaja. Kadang kula nceritake tiyang sanes napa daerah sanes. Sanes jenengan. Ngoten. Nah niku atas niku. Mbok mriku badhe kaya napa nuwun sewu nggih. Kados to ikhwan thariqah mbuh sing tukang ngaji mbuh sing ora. Niku nggih kabeh tak dongak-dongaki. Ngoten. Mbok ra tau ngetara nika nggih tak dongaki. Ngoten. Kula ya ora rak sengit wong niku sanes urusane kula. Ngoten. Kula pun ngatur ke awal-awal kan. Sesuai kali ayat Gusti Allah nggih faman nakatha fa innama yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada alaihi Allah fasayutihi ajran azima. Ngoten. Ada sampun kuatir nggih. Siapapun mbok siji-sijine semonten katae kula mboten nate berusaha sengit kali sinten mawon. Ngoten niku. Umpama niku pas napa ngaturke hukum nggih niku sebatas kula netepi kewajiban. Wasul dateng mriki. Nggih, tiang niku badhe diparani malaikat mungkar nakir. Sedaya menurut pengendikane para ulama niku tiang ingkang pejah badhe ditakoni kalih malaikat mungkar nakir tentang pitakon-pitakon kubur, kecuali beberapa golongan sing dientengke ngoten utawa ora ditakoni nalikane sampun mlebet wonten alam barzah. Niku wonten beberapa golongan sing ora ditakoni atau dimayarke urusane niku wonten. Nah, bentene ngoten, nek wong kafir, wong munafik niku malaikat liyen nakoni niku serem. Nggih, rupane le teko meduweni gualak dan segala macam, le takon niku ya dingel-ngel cara nang napa nang dunyane. Tapi nek sing didugani niki kiamat yang mukmin, malaikat mungkar nakir niku mboten medeni, ketok sumeh mboten niku, lan le takon nggih bahasane kepenak alus kados jenengan ing ngendikan ngoten niku lho. Nggih. Kan jenengan ngendikan alus to nggih. Maksudnya nek pas nang ngarepe wong. Nang buri wis ngangkan ket mau ya. Mboten ngoten nggih. Mboten dados sing penting mugi-mugi kula dening sedaya pecah beto iman ngoten niku. Dadi ketemu malaikat mung karena iku ra wedi. Pertanyaane sami, ngoten.
Insya Allah sedaya tiyang mukmin niku badhe dipun paringi gampil jawab sedaya pitakonan kubur. Dan pun kula terasakan wonten sing takon malih. Lah jarine wong niku nek arek ditakoni malaikat mungkar nakir nyawane dibalekke meneh. Ha nek dibalekke meneh berarti njuk urip nang jero kuburan. Nek ngoten niku berarti njenengan kula nek mati tak wadahi petiker kaca mawon. Wong lali arek urip meneh ngoten. Kurang ajar ora ditakon. Dan terus tiang pecah niku bahasa gampangnya ini onten bahasa ini ku narasi onten pemahaman bilih tiang niku dibalik ke ruhi niku maksudnya ngadhan ruhi niku tetep teng alam barzakh. Jadi malaikat ini nakoni teng mriko ning jasad niku melu ngerasa ke onten apa terhubung ngadhan lho jasad niku terhubung. Nek tembene pecah niku kan kados putus hubungan. Misale tiang niku paling terakhir niku hubungannya terakhir nek wong niku limati husnul khotimah kadang niku ekspresine ketawis. Nek husnul khotimah nggih ketawis kadang mesem segala macam. Bar niku terus putus. Ngoten terus mbok nyawane susah ndelengke anak putu malah kurdo tangisan dongake ora nangis bareng. Misale niku. Ampun tersinggung sing anu niki soalnya direkam kan. Nggih. Wes anjang, mayit niku yo ora seneng ditangisi kurang gawian. Didongake. Nangis niku oleh ngono kur ditangisi tok men seneng mboten. Blas. Umpamane iso nyeneni yo yo nyeneni janjane timbane nangis mbok ket mau maca-maca kulhu napa-napa ngoten niku. Ning karak ngomong iku nek nyeneni jenengan malah bubar kabeh. Ya das. Mangke begitu dilebokke teng jero kubur. Nah, niku nyawa sing teng alam barzah niku mungkin wonten hubungane malih kali jasate. Koyok nek jenengan sare. Paham mboten? Cok sare to nggih. Jenengan sare ngimpi. Ya ku lho. Diceritani anake ngimpi doyok-oyok medhi badane. Sing ngimpi nyawane ning sing kemringet jasate sing lara kabeh awake padahal sing mlayu-mlayu sinten nyawane to nggih napa jenengan nek sare kalih mlayu-mlayu contone ngoten niku utawa tiyang ngimpi kene mlaku nang padang pasir ngelak banget tangi turu gerakan luru wedang padahal sing mlaku-mlaku nyawane kene napa jasate sing melu ngelak kadang nanti ngelindur nanti niku misalnya karena nopo saking mungkin dengan ceritanya ngimpinnya niku luar biasa nanti ngelindur kadang ngelindur barang niku mungkin karena mau total biah nopo beripun mergani ngimpinnya mungkin kayak tawaf nopo-nopo nanti niku niku nanti sih mungkin ngimpi karena mesam-mesam buah ngimpinnya aku lah paham nanti sih ngimpi mesam-mesam niku. Nah niku napa sing ngimpi niku nyawane tapi sing napa jasad niku melu ngrasake diri niku jenenge wonten sesambungane niku maksude ruhe dibalekke wonten dados nalikane malaikat niku tekone niku medeni ora kur nyawane sing gila sak jasade sing teng bumi niku nggih melu gila. Dan koyok jenengan nek misale akeh sare ngimpi sing medeni niku iso nglindur nganti kemringet bareng niku ibarate ngoten niku. Mulane napa kadang kula jenengan ningali tiang dikubur paling gak setahun rong tahun mbasan raseng aja kedudah jebulane balunge wis ngumpul nang tengah. Dan padahal sing dijepit mriko tapi sing mriki melu ngrasake. Dan niku kados niku main kula jenengan paham. Dados makin nek ngrasake nikmat nggih jasate nggih melu ngrasake nikmat dan seterusnya. Niku gambarane nalikane ing dalam pitakon kubur. Pon niku masalah sing ditangletke kalih lare wingi. Nek kula sandhangi ngoten
kayane rada iso nampa mangan ucah enom rada iso mikir bareng. Dadi ini men rada nyambung saiki. Nah niku men kula jenengan sekedhik rada paham. Pun. Nah memang beberapa golongan niku wonten sing napa boten ditakoni kalih malaikat mungkar nakir, misale maksude niku dientengke urusane. Contone wong sing mati syahid. Wong sing mati syahid niku ora ditakoni malaikat mungkar nakir. Lajeng al-murabit niku tiang sing melindungi tiang Islam atau kepentingane tiang Islam. Jadi nek pejabat iso kaya niki ganjarane kathah. Kula kan nganu usul nek kepengin swarga kan ngoten. Nek beliau niku panten betul-betul tahu apa tugas sebagai napa bagian sekian negara niki, guanjarane luar biasa niku. Saestu. Sebab tiang kok melindungi tiang Islam, melindungi kepentingan tiang Islam niku al-murabit. Niku umpamane pecah iso ora ditakoni malaikat nang jero kubur. Mboten, tetes nek jenengan putra ayah kepengin dadi pejabat dia lingking ngoten niku. Lajeng tiang sing nopo sedo nang dino Jumat niku nggih dientengke urusane. Ngoten. Nah, dino Jumat niku dimulai saking kapan? Seko Kamis luhur. Kamis zawal niku berarti zuhur. Begitu dino Kamis waktu zuhur niku wis dianggap masuk kategori dinten Jumat. Dadi nek ana wong mati nang dina Kamis sawan apa sore, nah niku jenenge padha wis matine dina Jumat. Ngoten. Daripada lise to pas Jumat kan marake bingung mangke. Ngoten. Lah nggih misale nate kan teng mriki riyen bar Jumat langsung bilang ora pas salat Jumat kan ngoten. Senajan riyen mbake sedane nggih leres pas arep napa Jumatan. Nah niku bener-bener dina Jum'ah, tapi hitungannya dina Jum'ah niku mulai napa zuhur tenggene dinten Kamis niku ngendikane Syekh Nawawi sanes kula-kula kurmacake tok. Termasuk tiang sing istiqomah maca surah Al-Mulk niku digampangke urusane. Surat Al-Mulk apal ta nggih? Maksud kula ngene. Nggih, juz 29 ta nggih? Nggih, wis ngerti nggone jan apal ning yo lembukan niku kok yo kadang-kadang niku lalen. Jadi men buatan mami buka manyar diapal ke kan buatan buka kan ya. Dan nah, surah Al-Mulk anggar sing istiqomah moto surah Al-Mulk niku tapi li moto dalu surah Al-Mulk niku lu dalu niku kapan ket bar maghrib niku jenenge wis bengi. Dan dadi moto surah Al-Mulk pisan mawon pun ngatas duga sidane insya Allah niki tiang sing istiqomah moto surah Al-Mulk amben bengi niku dientengke saking pitakonan malaikat mungkar nakir termasuk wong sing mati loro weteng. Nah niku nggih dientengke pitakonane ing dalem kubur minjang. Dan nek kanggene tiyang-tiyang saleh para ulama para aulia ilah niku ben benten cerita malih sebab wonten cerita seorang ulama Syekh Al-Imam Najmuddin An-Nasfi. Niku beliau sedo, ambasan pun sedo. Satu saat niku wonten tiyang ngimpi kepanggih beliau. Ditakoni, "Ya Syekh, nun sewu Mbah Kiai, terus pundi kabar alhamdulillah penak." "Ah, terus pundi pengalamane jenengan ditakoni malaikat mungkar nakir?" "Oh iya, aku pengane ya diparani karo malaikat." Sing wong alim wae ditakoni karo malaikat mungkar nakir napa meneh bahasane? "Kula jenengan ya mesti kudu ketemu." Ngoten. Neng nopo karang wong alim, lengeti komatan. Malaikat mungkar nakir le takon karo aku nganggu bahasa biasa. Coro bahasa Arab niku kalimat biasa diistilahkin nasar. Nah aku le jawab nganggu syair. Jadi beliau le takon nganggu omongan biasa, le jawab nganggu syair. Ya akhirnya malaikat dibalik kanan baiklah, wong ditakoni malah le jawab nganggu syair kepiye wong iki. Maten. Niku contohnya beda kelas lagi karena beliau niku tiang alim, tiang solih dan seterusnya. Nah, kula jenengan ke muga-muga napa paringi wara selamat saking pitakon kubur kan ngoten niku.
Dan masing-masing guru niku nggadahi cara piyambak kangge amrih dos pundi sekecane murid-muride benjang wonten ing akhirat. Nek perlu ke saka donya nganti tekan akhirat niku jelas mikirke terus ngoten. Pramila leres wonten beberapa para guru sing mungkin beliau selalu mendoakan dengan dongane beliau dari mungkin saking guru-gurune mriko. Menopo sedaya murid-murid niku digampangke utawa ora ditakoni nang napa alam kubur niku nggih wonten mawon mboten salah. Dan termasuk misalnya contoh. Kula nggih ditakoni karo cah enom niku. Le crito ngoten, biyen mbah ne bojone kula niku pesen ngesuk ngernyong mati kiye kertas diselehke nang telapakane. Kalau kertakon mbah ni bojomu ling ngaji nanti ngoten ini orang ngerti atas pun di biasa lah niku hal sing biasa pancen ngoten beberapa nopo guru atau ulama sing ngoten niku atas ketika mungkin muridi pecah niku gawek ke tulisan ku di gawek ke nanggone mayiti niku ngoten niku biasanya ngoten niku. Biasane nek sing sedo niku ikhwan thariqah niku napa sanjang nggih kula damel kene mboten sanjang ora dijaluki kula ya meneng wae. Adan niku disiplin ilmune ngoten niku. Nah tujuane nggih napa nggih niku wae men kanggo gampangke urusane timbangane kangelan ditakoni kan garek ngecungke wae. Kan ngoten niku. Tapi kula njenengan selama gesang nggih kedah usaha, nggih usaha zikir ingkang sae, belajar nglampahi ingkang sae, mugi-mugi pungkasane paringi ingkang sae kan ngoten niku. Niku contoh nggih pitakon kubur. Nek pun saged jawab pitakon kubur oleh nikmat kubur, kubure dadi jembar dan segala macam sedaya sing marake jenengan nyaman niku disediani kalih Gusti Allah. Koso wangsuli pun tiang kafir, ya wis rekoso. Saat niku lan sak terus tambah dino tambah rekoso. Nek wong mukmin tambah dino tambah kepenak. Dan mongko umpamane nggih. Nang dunyo tiang urip 100 tahun padane. Dan ya kur 100 tahun tapi terus mati mlebu nang alam barzakh. Niku ya mbuh harap pirang ewu tahun malih. Ngoten. Wong sak niki akeh tahun 2024 nek Masehi Hijriyah akeh tahun 1400 pinten sih? 1406. Nggih. Ha nek umpamane le kiamat niku sik 40.000 tahun malih pripun? Oh kan berarti kan nang alam kubur sih suwe banget kan ngoten niku. Semonten dangune yo ajeng napa. Nah, kanthi nikmate Gusti Allah niku wau, Gusti Allah kan luwih paham karo makhluke. Yo penak mawon, mulakno napa? Leres pun ngendikaken kalih para ulama teng pundi mawon tengene kitab pundi mawon. Ketika tiang niku pun saged jawab pitakon kubur, malaikat badhe ngendika, kanthi pengendikan ingkang sae, nggih, lembut, sopan, nggih, enak dirungokke kuping ngoten niku. Terus pun dianggaripun ngendika, naumatal arus, turwa koyok turune pengantin anyar. Cara jenengan primosin biyen pagi pengantin anyar. Kelalen. Naumatal arus. Turwa koyok turune pengantin. Ora paham kula lah. Wong pengalaman sik talah. Malah konjo aja lepri we. Iyalah jan. Ya monggo mangkat sak niki napa pripun. Hawa ni. Ada-ada saja. Kula nurut lah nggih. Mangkat sak niki ya ya ra kesuwen lah. Sat-sat. Timbangane kur takon wae. Mun kula teraske tekan apa iki wah pengantin anyar iki.
Salah wae le ngaji. Soale ngertose kula-kula niku biyen apa? Saya terus turu. Lah sedina kur berlagak sumeh meringis wae garing ngontone. Ngoten, nah kula kesayan ya terus turu blek ngoten niku ora ngerti lor kidul ngenan. Napa kula sing ra mudengan ya ora ngerti. Niku ngoten niku, makane nek kadang lho nek ngaji enam naumatan arus turu kok turunan pengantin tak pikir pikirin yang biar ini malah turu amblek banget ya berarti kalau nek mati turu baik itu mereka berarti iya kira ngalah mungkin jinan lebih paham masalah niku soalnya kan jinan mulai langkung rian di mangan niku lokulan ramu dengan jangan on niku anek sing nopo sing kafir. Nah, malaikat mungkar nakir letekon niku nggawa gada. Sampai diceritake seandainya pendrungi malaikat, gadane malaikat niku dipikul karo wong sing ana nang gone minah nalikane mbalang jumrah niku ora iso dijunjung. Dinapa nanti meresani tiyang sebenten katain napa dere? Kados teng gambar niku. Gun sing mone puadang jinggrang mboten napa-napa, mboten napa-napa. Begitu mangsane balang jumroh kabeh dalan sing menuju dateng jamarat, mbuh ngisor, mbuh dhuwur, mbuh sing dhuwur dhewek, wek menungso. Jan kebak rupane iku sirah wong tok teng mriku. Nak sawang semene akeh makhluke Gusti Allah, padahal gone wong ben iku. Semua ten kata ing sini menungso kabeh niku. Ya mungkin karo jin bareng. Wong ora weruh, tapi niku menungso. Sejangkal wong agek teng masjid sebelah Minah sing biyen nggih salat Kanjeng Nabi niku, Kanjeng Nabi nek mabit niku kadang teng mriku Masjid Khaif ning rasah kudu mriku jenengan. Niku ing sini menungso ora kono dibiak padahal tingkat telu. Kula nganti arep guyu ki wong apa nang kene ngoten niku. Kulo ya kurang rak sholat tang mriku tapi kalau karo batin kurang gawian iki lah sesek ngene ngoten. Jane kula penak sholat teng latar wae mayar ning ya kepengin ngerti sih. Penasaran. Masjid Khaif. Ngoten. Pun di sini bahasan wis awan jajal mangkat awan wih kebuak menungso tapi apik. Ruam ini luar biasa. Sholatan kemiri arung ana kuku irenge. Wata niku wong jutaan manusa kumpul bareng niku mikul napa junjung gadane malaikat niku ora kuat. Anak didodokke teng manusa pripun? Cobi. Padahal kuburan kan 2x1 to nggih. Berarti kan fix lementong kan teng alam barzakh. Niku contone gambarane. Semonten niku malaikat. Nah malaikat iki gedine sinten ya mbruh kula rung tau ketemu ya. Tapi nggih beberapa malaikat mungkin nggih saged nek misale kepanggih kali para nabi lan rasul niku tetep wujud menungso lanang tur sing paling bagus. Napa malaikat boten wujud yang setri boten sebab nuhun sewu nggih secara syariat wujud lanang karo wedok niku sae jaler senajan menarik setri ngoten. Lho kok sae sing jaler mergane wong lanang niku awake rapatyo dipenceloki setan. Nek tiang setri niku ngarep mburi kiwa tengen penceloki setan kabeh. Kula ora suudun kali tiang setri niku realita. Jenengan merisani tiang jaler, seko ngarep terus bundi. Biasa kan nggih? Seko pinggir biasa, seko mburi tambah nemen. Tapi nek tiang setri seko mburi. Seko pinggir. Seko ngarep. Niku ngoten. Wong lanang ngeligo biasa malah alah wong ketara balu nggih kabeh kaya tapi nek tiyang setri bahaya ngoten niku ibarate ngoten niku rambute wong lanang disawang biasa tapi nek tiyang setri beda cerita berarti njen dipenceloki
Nggih. Dadi kaya ngawe-awe ngoten niku. Ngoten nikulah benten yang mlakno tiyang jale cerah hukum niku lebih sae. Dados malaikat nek misale kepanggih kalih para nabi lan rasul niku mesti wujude tiyang jaler. Kok umpamane misale malaikat napa rawuh mriki tumut ngaos niku mungkin wujude kaya sinten berarti jenengan sing ganteng. Ngoten. Niku riyen zamane Kanjeng Nabi sahabat Dihyah ngoten niku panten sing paling ganteng. Nah, adapun zamane nabi-nabi sanese nggih disesuaikan kalih umat zaman niku sing paling ganteng mungkin sinten. Nah, niku biasane ngoten niku. Dadi ora ana malaikat turun nang donya wudute kaya teng video nika napa? Nggih. Wah, napa meleh wedok bareng salah sasaran. Nah, malaikate wedok kula samar nek malaikat niku wedok. Aku nek malaikat njuk ngerumpi pripun? Ngoten. Nek malaikat wedok kula ya kuwatir, wah gek mabur weruh toko emas meh kok. Bahaya niku, weruh napa bakul kula mbi api-api. Wah. Suwe iki malaikat ora teko-teko. Si bulan ini mampir shopping dhisik. Wah ya, engko metu malah ono bakul cilok barang. Wes. Repot mulakno jaler biasane ngoten niku. Tuhan datas niku sing wingi nate lare tanglet dan kula jawab sak sagete kula tingali tengene kitab-kitab kirang langkung ngoten menika. Sing penting mugi-mugi kula dinas sedaya sedaya para jamaah paringan selamat saking sisa kubur sedaya sidane paringan husnul khotimah pikantuk nikmat kubur ngoten nggih. Semanten mugi-mugi manfaat kathah lebal pangapunten Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'alaihim Ghairil Maghdubi 'alaihim Waladdallin Amin La ilaha illallah wallahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus Samad Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي
الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نود ذكر قرب من الله أضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وبارك وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله يوفي نعمه يكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها ولوالدينا وارحمنا وصغرنا ومشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم أدب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم جل تقبل عصينا وقرأنا من القرآن العظيم أهلنا وصلنا سبنا صفنا هدية واصلة إلى حضرة روح سيدنا حبيبنا شفينا دخلنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم لأرواح أهله وزوجاته وذريته وأهل بيته أجمعين
ثم الأرواحين الأنبياء المرسلين ملائكة المقربين الأشعار الصالحين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين القرآن المفسرين والأرواحين جميع الأولياء من مشارق الأرض المغربية والأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأسلم المزارق وسعدهم اللهم تبدأ لهم للنار وافقنا للنار وعدك لهم للنار وستر لهم للنار وحجب لهم للنار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعفهم عن أصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين اللهم انزل علينا القبور المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اخلنا بالإيمان اللهم اخلنا بالإيمان اللهم اخلنا بالإيمان اللهم بارنا في أولادنا واحفظهم ولا تضرهم وفيهم ودعاتنا برحم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قبول الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.